Tipone kendang niku tak rundi kali gulu kula mboten cocok. Gulune tiba miring kendange maju. Jombale wong digere teko mburi, Mas. Duh, kula nek ngeten iki eling jaman biyen isih kula pacaran kali seniman ludruk. Rasane atine kaya putus asa, tapi kula napa niku kula pikir melih aduh dunia tidak sedaun kae lur. Maksud hati kula niku kepengin oleh seniman, Dek, tapi seniman ludruk panjenengan. Napa malih jenenge Cak Kartolo niku aduh sudah terkenal. Wong cilik tapi medeni, Dek. Kula delok-delok niku irunge kali brengos niku kalah irunge, gede brengos ya. Lho ngoten kula kenekno sampe ngentekno jambu niku 3 wit gak iso nekno. Jambu 3 wit entek kula kulakno nggih dereng wayah wong kula mun dol kula borongno. Belani Kartolo ten Surabaya, ketemu Kartolo irunge mboten ketemu. Jenenge cinta Mas, mboten putus asa kula. Mule malih dodol wit salak 3 salak. Teko ngene petekan tak kulakno salak 3 keranjang Mas. Sing jenenge 3 keranjang niku panjenengan legi pun salak-salak bangkalan Mas. Enten tuan tumbas salak teng kula. Nah, salake legi. Oh manis tuan, tak manis pebeli boy. Sudah salake dibeli kali tiang niku wau. Bae 3 Cina enten bae kula hitung tong setong dadi aduh amat tanah. Amang duwe dadi telak kana. Sampai 30 Mas digawa muli. Mboten ret suwe balik. Kula diulang-ulang. Nah, penuh iku ya apa nah? Wong sik kaya ngene penuh iso mbujuki aku Wong salak cepet jarene legi. Lho, tak laporno polisi penona. Lho pun Pak, pun dilaporno polisi Pak. Kula paling wedi nek kali polisi Pak saestu kemeter kabeh. Sudah Pak, pun dilaporno Pak, nggih kula balekaken dhuwit sampean. Kak pokok peno tak laporno polisi. Aduh pun Pak. Sampean salah 3 Cina mau lapor polisi. Lah kula sing 3 keranjang lapor ten sinten Pak ngono. Tiang niku mikir-mikir, iya nah sakno penonah. Delok modele penuh cek bunder nah tambah suwe tambah bunder. Penuh gizi Pak niki Pak. Lho ngeten niku lho nggih ngedang mari dodolan ning ngedang bae ketemu Kartolo. Ngedang sing jenenge Cak Tolo niku aduh tak bandane apa-apa gak ketemu blas rek. Pola ngidung-ngidung bae ketemu maneh tak dolek anak dange nduk gedhong kono kromo kene. Wong omahe tandes di ngene gedhong kono kromo ketemu nah. Mbok meneh-meneh ya apa sih iki jenenge Kartolo iki wis masih wurung ya gak apa-apa tapi ketemu wong no cek ayem mati iki. Ya lah Dek, monggo Dek kula tak ngitunge sik ayem-ayeman iku jenenge reres. Ana lintang gak kena ditotal. Doa-doa ana daru padang sote kana. Ayo kanca padha sing amal le-ale kanggo sangu akirate sekar kadang munggih ing ritme ya Mas ya mawa kandha sekar melati tresno aduh nek ditinggal setengah mati enak apa mat jenenge
wong lanang sampai kliru panahmu supaya jahe sro rumatan kamu lali-lali nah wong lali dek ayo tok ae swara wis entek sik maneh. Sampe nanti Cak Tolo. Lah iki mangko ketok kon iki katik kidang-kidungan teko mburu-mburu tak strombol. Lah iya Cak, aku ngenteni nduk ngene Wonokromo gedhe Wonokromo kono seminggu sampe pangan nyamuk dak ketemu sampean. Kon iki lha apa aku saiki wis gak bangun gedhong. Bangun apa Cak? Nungkang batu. Oh. Ale obyek. Kadang-kadang kepengin meracang aku. Ya syukuran Cak Tolo sampean meracang saiki. Soale yang ngono, soale wis dawa artine iku kesehatanku wis gak kuat. Sebab melek bengi lek kurang njaga lek akhire dadi kaya iku lho kanca kudu. Malah demam lah. Demam mebon. Lho demam pun angin malam. Angin malam. Ya apa nang kabare kono biak apa, Dik? Aduh. Tak wis suwek kata peduk. Amane sing suwe ora foto kabeh. Pernah iku lho, aku gak dodol gethuk aku saiki. Wis suwe kata peduk. Oh, suwe gak ketemu ngono ta, Cak? Iya. Aduh, sampean ku ya ngono ya, masih aku gak dadi ndek Peno. Aku ki sik kepengin ketemu Peno. Gak apa-apa, Cak Tolo. Wis manjing saudara. Iya. Aduh, apa? Manjing saudara. Oh, aksine manjing saudara. Sakjane aku cekot-cekot to, Cak Tolo. Kak, ya plemben roti-roti lho. Terus siapa? Ya biyen roti disemir mertego ya. Saiki disambung lagi lah. Kak ngene, pancene duduk jodone ya. Kadang-kadang masih pacaran berang-berang tahun nek duduk jodone ya gak iso dadi. Kadang-kadang kepethuk ono pabrik kaos ngono iso. Ya iso dadi. Dadi awakmu gak aku mbek sampean iki gak jodoh Cak Tolo ya. duduk jodone ketemu selawe, Dik. Jare sapa? Jare nek mboke aku, jare aku mbek Peno ketemu 23. Wah, iku bedas iki. Iku lha maksud iku Cak Tolo Peno iku ramalan tok ae. Enggak arek wong lho. tua-tua nek 11 ketemu 12 sampean hitungane Kartolo. Marlena Kartolo sakjane enak tiba gondung. Tapi tuwek ndi? Tuwek Peno. Wah, ya gak apa lek tuwek kono. Lho, Lek tuwek kono aku susah, gak tau nyekel dhuwit aku. Kalah mergo. gak ngono Cak Tolo penyen-penyen bener Peno ya dudu Iya. jodone ya. Iya wis gak apa-apa, Dik. apa wis. Sing penting njaba jero. Biyen pengorban apung pira kok gampang lek soal dhuwit tak balekno. Oh, nek aku gak nagih iku Cak, gak nagih wit-wit jambu, wit salak gak Cak. Cuma saiki syukur rada sepi. Apa? Suh. Ini, wong seniman iku pancen kudu sabar, Cak. Niru aku iki lho, ana ope babatono wis. Iya. Ana jaran kepang melok jaran kepang. Iya. Ana tanda bedas melok tanda bedas. Iya, Kayak iya. aku iki gak nampik saiki mbok cak rekaman lho, terus yo melok. Namanya rezeki ya lah. Pancene wong seni kudu ngono, kabeh dicampuri. Cek gak medhon seduluran. Lah iya lah sampean ben lek tak jak main nang pabrik gula ngono. Lho. Iya Oh, ngono nang pabrik gula. oh gempol kerep. Iya. Mundur. Ngene, Cak. Dadi aku kepingin aku ini seorang seniman sampean seorang seniman ya. Masih duduk jodoh gak apa-apa, tapi jodoh di atas panggung ini kepingin tak oplos Cak ya. Ono nyanyian, ono kidungan, dioplos tadi sitok. Ya apa rasane ngono lho. Cuma nek ku sing oleh untung. Apa untungnya? Mergo nek pangan aku lek gak sepiro enak. Lah lek dioplos sak katut enak aku. Gak ngono, Cak. Saiki ngene, Cak. Siapa sih? Kang ayam-ayam mati noh, gak tau kepenek noh. Cari paman lho, paman Basmen. Tahu kepethuk atau kepethuk? Sampeyan saiki kok tambah cilik awake bener, Cak. Iya wis anjene yo. Ojo sampeyan rewel ta? Enggak, nurut. Makane dia oleh aku enak, Cak. Jangan turut tok sampeyan tak kongkon longgo-longgo. Aku sing nyambut gawe. Tapi oleh awakmu tambah megap-megap rasane kuwi. Ayo. Ya apa lek ono basar sembarang dikukuti. Tapi gak dengkel aku. Ya pun aku ayam-ayam aku. Ya ayam-ayam ya apa sih? Ayo duet. Duet. Duel apa duet? Duet ta? Wis gampang-gampangan. Saiki lagu duet iku awesome. Ayo, musik gak sepiro angel nang kidungan ya nang gending Jawa ya gak sepiro Sajane angel. kedeng Jawa iku gak iso. Saking aku mulai terpengaruh teko kesenian lodruk, aku kok tak rasa-rasane gonge cek enake. Suwe krungune adem ngono ta.
Terus pemain sing kendang keplakane kendang. Waduh, mantep setengah mati. Aduh. Masih gak ada duit ya ketoke koyo gepeng ngono kan. Ojo ngomong di center teko mburi. Iya saya tuh nggak sepan belaan mburi kok pemangane nyentar. Keton aku mau. Kok biasa nggak jarek nggak sepan ada suaan mburi. Nah, eling-eling sing jaman biyen nah mungkin tau duet men. Gak angel-angel gekne iki lho sing apa? Sing apa tak? Saiki lak apa jenenge ijo-ijo iku lho enak. Oh, abang-abang ono, putih-putih ono. Lah aku setopan iku saiki. Abang ijo kuning. Lagu-lagu. Oh, lagu ta? Ayo lagu-lagu. Jo ijo, jo ijo. Yes, ijo-ijo ae. Jo ijo. Ayam gitu ngene iki tak koyo. Kok gak enak ngono, Cak? Beno, Cak. Lah ya ngene kok. Saknone lah timbang rabi tanda bedhe rabi malena. Kok niku menarik hatiku maneh kok. Oh, gak iki saking cokocoan, Cak ya. Wis ilangno tah teko omongan yang begitu. Oh, nah. Lho. Ngomong besok. Bekas. Kono aja guyon ambek toro. Bekas apa? Bekasaan ta? Oh, lah opo. Bekasaan, bekas memori cinta. Oh. Kono aja cinta ambek Kartolo. Apa? Lho, Kartolo ngono paling cinta gak cinta wonge. Apa? Tak delok kalungmu gede iki lho. Gelangmu kalungmu Iki gede. mulai ngobong-ngobongi Cak Tolo durung kanuan. Enggak, masih gede sepuan. Paling entek kalungmu kok ditinggal amblas sampe Kartolo. Iki lho melok sokrang iki bagian pengairan. Wis ta, kon melok aku. Pengairan. Oh, pengairan aku. Cuma gak ndesani yo kompo. Aku nek pengairan,
Ya pengairan. Iya, nek kapan esuk mikul banyu. Oh. Nek ngono jagani nek banyu pet gak metu iku ya. Iya lah nek kon kepengin adus tak grojok pirang ki mbolak sanggup aku. Wis nah iki seksene Cak Sokran. Iya. Seksenono ya Cak ya. Mas aku biyen gak dadi mbek Cak Tolo gak apa-apa. Pokoke dadi ambek aku ya gak apa-apa. Lho lah kok kenakan peno. Gak nututi kulaanen mbek peno. Tak kula dikredit enak. Gak usum kredit saiki. Tapi wong Sokran gak iso nyanyi. Gak iso nyanyi gak cocok. Aku Tapi cari suaranya- orang seniman. Suaranya enak tapi. Loh, suaraku nyaring masih gak bisa nyanyi. Saya Pak. Iya. Jangan. Gak menyanyi iku kaget iku Kak. Wis ngene aku tak mulai ya. Dasan kok ndi sithik saiki. Biasa nduk jalan Demak aku. Lah mau tak rono, ambek bojoku tak rono ya. Iya, Kapan-kapan. kenalno ya aku cek ero bojone peno ya. iya. Dadi nek ana critane apa-apa cek gak salah paham ngono lho Cak Nek Tolo. aku gak kenal bojo wong aku sik Joko. Alah, delok peno cek Joko delok potongan gak sokran to aku. Wong untune bokang telu iku cek Joko. Nah iki dorong terik nah. Dorong terik iki. Iku gak bogang iku. Iki dorong terik iki. Sing enom iki. Ngawur gak bogang iku. Gak boga iki lho, terus sing ero iki. Kontrakane entek. Kono ono untuk kontrakan. Cak Tolo ya aku tak Jadi, mulai yang ya, selamat jalan ya, Dek. Iya. Hati-hati. Cak Sokran ya. Iya iya nah. Mlakune muegal koyo mentok temen. Yang ngono iku sing entek-enteki dhuwit iku rek bokonge Marlina koyo ngono rek. Cok, lakon wis. Soale dhek wis regep nyambut gawe seneng aku Oh, jane. iya. Cuma anjene duduk jodohku dadi gak iso dadi. Wis gak apa-apa ta lho. Cuma dhek yo njoba njero, putus ya putus dadi tidak ada rasa apapun. Lho iki Tapi sik apik ae. Sapa mecung? Loh, Lho, dadak saiki ngelumut. Ngelumpulokke. iya. Teko ndi, Man? Hah? Teko ndi? Teko ndi teko biasa ae lho. Oh, teko stasiun Gubeng. Lah lha apa rono? Pesan aku ban sopor ta apa? Dene ambang Bang rem aku. Dene ambang wakmu. Pamuk sapa? Pakmu iki lho wak gemuk. Oh, adane ya bisnis biasa. Waduh. Bisnis. Ngerti bisnis kan delok irunge. Wong tengahmu koyo wak Senen. Tapi yang penting dudu irunge, Cak. Apa? Wah, adane. Kon iki mang Pernah lihat ndi ki, Mas? Hah? Lihat ndi? liwat endi? Dalan iki ndi, Don? Oh, budal bareng ngono mang tak liwat. Lho, tapi lak nyimpang bener, Mas. Iya nyimpang tau saiki nglombok maneh ngono lho. Nek liwat dalan sing enak liwat dalan Satuka iki. Saiki dibangun bisa. Wis dibangun. Liwat kono waduh. Kon kapan bondo? Kok jalan kaki Cak, ini ono. gak oleh liwat kono sik dibangun nek peno tetep liwat kono diseneni kono. Iya, iya. Iya kalet ono tandane terlarang. Iya. Jadi masih gak seneni ngene ya delingno prit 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 prit. Ngono lho. Kon mang tak delok teko aduan. Iya. Mosok mau loro ngomong. Wong telu. Telu. Ambek emak. Coba mak yat mani be. Aduh. Be mak yat mani be. Kon iku ngawur ae. Mak Marlina. Oh. Bakal bojoku biyen. Iya. Saiki di Kartolo. Ngawur. Menengah, cek murid-murid. Kon ku lancang kon niku. Iya. Bakal bojoku biyen kepethuk ya. Takon peno malan. Aku jawab nak. Ndi? Iya. Aku jawab nak. Kan di paman. Iya. Pamanmu sing kaya regul ya. Iya. Oh, nek takon. Kowe kok gak takon ngelek-ngelekno aku yo. Tapi njaba anu tapi jerone Iya, ono rasa ya. Iya. Ono rasa ya. Ya apa mau tak olehne iku. Ngene, aja ora bebekmu tapi. Aja ora bebekmu kon. Gak kon aja ngomong-ngomong bebekmu, engko aku ae sing ngomong. Kon iku yo apa dakno. Bebel lak mulih narandu agung ah. Heh? Kok jelasno ngono lho. Ya bebekmu ndung turi lho lho. Ora nduk aku nang sapa? Adakno. Lho, saya kate ngape iki maneh ta? Lho ngene. Jane ngono ya, paman ngono gak ono omong apa-apa. Rene kon sing mendahului. Loro paman iki loro timbul perasaan yang tidak-tidak. Berarti paman iku ono perangsangan ngono. Jane bojo iku ya istilah bojo wong bojokan, tapi garwa sigarane nyawa. Tapi meno dhewe gak nglakoni kok. Iya, sapa no? Kalau gue boleh ngomong begitu kalau dia tak ada. Lah karepne ya. Nek kau nak ya lo, duwe rasa kok omongan kayak ngono, ya ayo diatur. Ayo diatur. Iya. Tapi pomo dipomo,
wak pomo. Omahe peterong. Keterongan. Pomo dipomo kok aja sampe ngomong karo bebekmu. Aku lak nutupi wong saleh. Lho. Masalah. Wong salah. Iya. Bener kan nutupi wong salah, tapi lak membahagiakan orang tua. Nah, lak kanggo pamanmu sih lho. Lho ngono lho. Gak usah kon ade omong-omong. Lah lak marahi ruruwi. Lho, lak ngono. Nek paman pancene pamanmu kuwatir konangan. Iya. Atuh endi sing Marlina iku tak rabi. Ngono upamane ya apa upamane? Upamane. Oh, Mulai bancaan. Kono piye apa boleh takno? ati mangane Yes, aku ae. Oh iya iya. Lah kok ora belas Sulastri kok tak endi? Sulastri. Pasarino. Lho gak apa-apa. Sulastri dapat es jus. Lho, gak apa-apa saiki lak jebul emak. Oh, makmu ah. Tapi kene, nek kon niku ndek kontak kaya kono, paman yo seneng, tapi suatu saat suatu salin suatu saat cocok pisan-pisan kon ngomong bareng. Iya, cuma lek medhek Marlena aja kos gulon iki man. Iya. Wah, Ganti yo. gengsi ah. Ya iki rekaman ya. Dari nek main temen yo ganti sih aku niku. Gengsi bas. Oh iya iya, ya keren gengsi gengsi. Wong iki kok ya putih gak putih kok mangkat. Ngene murah regane rek, Gak murah iki pancene kapasin nom. Keren. Nek ngomong rada ada titik keren. Apa? Ababmu keren. Iki dudu abadku. Iya, Pak. Abad peno nemper aku balik nang peno maneh. Oh iya ya. Nek gerung peno lak golongane ombo. Iya. Nyedote nemen. Monster. Iya. Iya iya iya. Kandhane. Nek ngono bener omong Kang Senen iki. Loh, saiki ngene ae. Yo. Rene aku iki seneng mbek Marlena, ya potongane nongko stugel arek. Tenan. Nek teko mburi koyo Semar. Itu masalah. Tapi wong ngono ku sehat ya. Anu Mas. Sampe rujak. Iku koyo nongko kelakah. Ya nongko kelakah ya. Cuma lek metuki Marlena sepatu ono. Iya. Sikilmu iku buntelen. Iya iya. Wadah ono. Engko paman ape birai ngono tegese birai. Birai. Tapi ojo gawe sing ngarep sandal mburi dikurung iko. Lah sepatu sandal iku. Iku wis gak usum. Ya bapak wis gak usum wong apik tak ngono iki. Gak larang peno sepatuan sandalan ya gak larang. Iya iya. Tapi sikile ku wisuwa. Ya sandalan sikile gak wisu. Gak kena diwisu bubulen. Kok ngawur aku bubul sik diwisu. Sing bubulen sapa? Ya aku. Loh, bubulen paman mulo. Coba terbanter sakno. Ora ya bubulen. Banter neng, Senen. Kok kono iki aku jujur kali iki. Ya, Pak. Karo disemir rambute. Iya, iya. Jadi lek rambute semir masih alise gak semir gak apa-apa tetep putih. Iya. Alise tetep putih. Brengose lho. Brengose tetep putih. Brengose cukur sisi. Kari sese? Sisi cetabang. Sese. Lambene dilong titik. Iya, iya bener. Kok celengan babat kuliah. Kuliah kan ngurus aku kuliah. Semiran gak apa-apa, tapi ini udan-udan ngiyupo. Oh ngono ta. Di semiran ate gak ngiyup, iku tadi budeng bener. Kak iki kanggo narik sing kono gak anu meneh persekot-persekot kanggo mek menawa numpak becak, kok kuwi metuki alasan ngono lho. Kula salah nah. Lho ates nah lho tadi. Oh ngono ya. Apa kula pace ngono. Iki ana alasane. Ana pacet didel iki. Lek menawa kepen metuki lek cek gak nyolok, napa nggih pakai nelek terus nggo plastik dhisik ya. Terus nang njero pasar. Lek iso kepethuk marane. Lah, iya. Pakai nelek. Lamur laku iku arane. Lamur laku Iya. ya. Terus supaya Marlena emang panggil. Ah, panggil. Aku nyidek dikabyo. Dipancol gegerku. Arek bener cekak tapi nek mancal banter. Lho gak ngono. Pura-pura tapi nek kepethuk bukaan topi beno. Lho nah, peno nek kene nah. Apa mesisan macak sugih? Oh iya iya iya. Utawa nggawa tank nang jero pasar. Hah, bagus ya. Iya. Bagus. Iya. Niki kan duwe alasan bagus-bagus tok e. Kan duwe akal sitok iki bagus-bagus. Kan duwe akal nomor tok kali wis. Kok tak genteng ta? Ngomong sembarang kok bangus. Ini, ojo nggawa tank. Iku lak kaya angkatan perang. Sing api ayo dipikul. Lah, Iya kaya wong lumpuh. Tapi iya. nomor kon pikul lah biukno. Oh, atakno kon niku. Gak karepku kuwi metuke cek gak janggal. Lek peno metuk lho nah lek ketok Bawangane ya. kancane gak apik. Nyolok mata. Utawa peno gelem nguli-nguli titik gawak-gawakno. Iya. Mikul ngono lho. Ya, Ya mikul apa keranjang ngono. Aku sing mikul. Apa luru gobes? Luru. Tetelane gobes iku. Iya. Enak ndek keranjang. Arek iki bogis yo apa omong gak karuan. Arek iki bogis lho omong gak karuan arek iki. Mikul lu gobis arek iki luwih iki mong
Sogirek atakno. Lah ini kan pura-pura iki. Pura-pura wis pura-pura ngrusak aku atakno. Supaya iso ketemu ya Marlina. Apa majak saudagar? Nah. Saudagar. Saudagar ana pedagang ngene lho. Pedagang. Pedagang dampu awang kene. Apa ngampung ngamen. Pura-pura amen. Pura-pura amen. Iya, kena sing ngedung, aku sing nabuhi. Iya. Lah kok Markeso ya. Wah, repot sembarang repot. Wis gak aja ngono. Saiki golekno Marlena. Ana pasar Gadukan. Gadukan Jalan Gresik. Iya. Oh, ngalih. Bapakan. Oh, ngalih. Balung pangkang kok. Oh, ngalih. Ngalih man. Iya, ngalih. Gak ngono arek iku bingung kaya ngene. Kono ngalih aku ndelek nang ndi aku iki. Kak, biasanya semua anak keputaran. Oh, keputra. Kok bareng aku teko doan pernah tak culno. Culno kaya manuk doro ngono. Dene aku gak mulai ya ilang lho. Kok culno lho, tak kaya manuk doro tak apa kok dikatano. Kon dhewe ya salah kon culno padahal. Pokoke sekae pasar golek ono, wis kepethuk. Ana paribahan tak culno ndase tak gondeli buntute. Iki kan buntute. Apa nek dikocok? Tikus wae aku iki. Wah, tak ngawur ah. Tak sampekno. Wis ngomong nih, Senin gak ngomong. Kok ngomong tepat nih Senin kan iku. Tak sampekno kok. Anae ngetiyat mangi. Terus ya apa lho? Engko nggo sepedaku. Ya. Iya. Sepeda mini cilik. Aku kon gonceng ta. Yo enggak, peno nang ngarep aku nang mburi. Mburi kalau tak pecuti. Sepedae tenggulun tak pecuti. Lho kok dadi gawe? Loh. Sepeda sapa? Masa sepedamu? Apa? Sepedae mak Edi. Aku kok tak bedes sudah tak lho. Kok Ya apa kabar Cak Misti? Ya, mesti berarti gerah. Gerah lutak ludira. Berarti saiki wis kembali asal. Ngono. Ya syukur Cak. Iya. Wis kan tak sampe. Dino apa? Cuma apa rono? Marene tak kandhani. Cuma lego. Cuma legi. Kamu lagi ya? Iku sapa sih rek Mas? Cuma lagi ya? Iya. Sama Pak Suri. Iya. Ya Cak. Man, aku keliru Cak. Wis boleh dhewe. Iya, Man. Kokno. Ning ngono kok. Iku lawo. Duk, Kastini. Warek lak sapa mburi ae. Entah sego iku. Wis duwe bojo bareng bojo nangga ae kon niku lho. Wong masak kon tinggal nang mburi ae lak dadi entet engko dadakno. Lah wong diceluk iku lho sebelah iku lho Yutun. Lho diwara repot sih. Kon isih jembek biyen, Nduk. Biyen sik bujang mrono-mrono dak ana sing nglaruwi. Lah saiki duwe bojo. Ya kudu iso njaga namane wong tuwa keluarga kabeh iki, ngono lho. Lho aku apa sih, Pak? Yo gak tau lunga-lunga. Gak lunga lek adang ya nduk pawon ae. Aja kon tinggal mlonjo nang tangga. Engko lek adang gak mateng-mateng bojomu teko kon dipaidu, ngerti ya? Wis mateng kok wis tak siapno kabeh jangane barang. Jangan apa? Hah? Jangan asem, jangan apa? Wadah, udan-udanan jangan asem iki lho. Tak padha mangan vitamin C terus malian iki. Wah, mbok jangan-jangan gurih ta jangan lodeh ngono. Gak iso, Pak. Lho, jangan lodeh gak iso. Gak iso. Mulane takon niku dolino ambek arek sing gak pengalaman. Jangan lodeh tak tuturi ya. Sing paling enak iku ketewel iku dicacak.
Terus Mari ku dibumboni. isane pote kok kayak apa, Pak? Kayak gamping ngono lho. Kayak gampang sih, Pak. Ya apa diparut ngono. Oh, diperes iki Nah, kok. diperes, lah isane guri maneh dikek balungan ngono lho. Balungan apa, Pak? Balungane omah iku lho. Kok gak ngerti balungan ah? Tetelan. Oh, gambe daging ya balung to. Ya iku marai sedep ngono. Iya. Lah kok ana godhong salam ya. Lek gak Salam apa? Lek gak salam ya ngaderi ya kena dicembung. Kok godhong salam ya salam apa? Nah ya sing lah ngene bumbu ku ana ijo-ijo loro iku godhong salam. Salam. Sing Iya. sitok iku. Kok godhong lompong. Wong ijo-ijo loro ya godhong salam karo ngono lho. Enggak ana sing cilik, Cilik. jarane kon kayak apa? Jeruk. Nah, jeruk purut. Nah, iya jeruk purut. Ya, gak ana. Jerat kerut. Iya, jerat kerut. Terus kon iki ya bojomu iki lak ngene lho, Guys. Ya, Mas, apa sih, Pak? Tak kandhani. Bojomu iku mbek aku ya bener mantu. Temek menghargai, sopan santun. Kok Ya, seneng ah sampean. Iya seneng. Ya seneng tok ngomongnya halus tapi gak tau metu rokok belas ya. Sungkan, Durung Pak. nate niki lho, Pak, rokok situk tambahku sak glintir no. Mek injih, Pak. Dalem rawuh. Renjang kundur. Wong sampe ngomongno kula badhe ndandakaken celana ten penjahit dikramakno. Ya apa, Pak? Ndandakaken celana ten penjahat jar sampean. Terus sampe gopo kabeh musim mantuku. Lho, ana bapa. Sakno ratu be aku jeluk gopo. Insyaallah Pak, kok mboten sumerep lek jenengan ten ngajeng. Loh, Inggih. kok ini gak iso inggih. Kadang-kadang ya bener, kadang-kadang ya kleru. Biasa e. Mbok bahasa rono halus ramah-tamah ya percuma kon niku. Kadang-kadang seloro. Jatahe bapak wingi ya kon sedot. Bapak gak mangan. Lah sego kon ngengei ya gak ana sapa sing mangan gak kartolo. Lah sampe kesuwen. Kesuwen ya tak mimi ya, Rek. Gak uman perkara mantu tok ae. Lho kula wingi lak kula Alah ansalaken. kala wingi kala apa kon niku. Wingi lak kula ansalaken lansep. Kok kon ya ngawur ae lek mateni bapak waral patenono ngono. Wong langsung tak pangan jarak mino are kon niku. Kowe jarak mino. Bapak malah beleng-beleng are. Lah kok ngantun golekaken rajane, Mas. Raja Mino. Ambek sampean kok coba pager ae sih. Wingi ya ngono, wedang nduk emu tak ombe duduk wedang. Apa, Pak? Bobok. Iki anyene pemalsuan terus kok bojomu. Iya wedange wis diombe nek ngono. Kalau lek dalem lek mantun bal-balan kula parman. Apa? Kula parman. Parman ta paiso? Nggih bapak parman niku, Pak. Parman ya pareman ngono Nggih. niku. Ah, wis mateng-mateng. Ya wis tak siapno kok. Kabeh wis. Adang rong on kok. Kalau nanti gak tau kon belanjani lo. Edin, iki mang wis ana ngirim daging. Hah? Ana ngirim daging. Sapa sing ngirim sapa? Daging curut ya. Daging apa? Wong mangan bendine ramban nduk mburi. Sampai godhong luntas entek kok atik daging. Menika khusus kangge bapak. Wong iwak teri gak tau kampiran dadakno daging ngono. Wosipun ngoten lho Pak kula niku. Oh. Wosipun Wosmu apa? Wos parindeli tapi B5. Wos apa sing apik ngono. mboten tujuan kula menawi bergaul kali kanca demi kepentingan keluarga. Oh iya iku penting nak. Nek nambe melancar, Lancar. bojo kula nggih saged mangan warak, maratuwa nggih saged nunut. Ati nak Oh, dadi Ya aku apa iki bener lho Pak, wis tuwa gak nurut anak nurut sapa? hidup parasit aku ya. Dadi mangan gak mangan apa jare mantu. Wah, gengsi le aku. Tahu sih ngekeki apa kon ngekeki aku panganan gedene sak piring ngono. Tahu sih. tapi lak lewat istri saya to, Pak. Liwat ndi neh. Lho lah nggih mosok langsung Pak, monggo menika dipun dahar Sing kon mboten. belanjakno bojomu karo entekku iku akeh entekku, percaya. Nggih Salah Pak. banon 100 tak cekel ping pira kan. Ya perkara mbelani mantu, saking seneng mantu. Nggih dikalkulasi mawon, Pak. Kalkulasi. Kok nyaur aku matek ngono ta jan. Mboten, suatu waktu ada job. Mangke- Gak ngono aku iki pemain anak adek job ya. Lah perlu Bapak desa bareng. Nggih, tin kelihatan dhuwit engko belanja pisan nang pasar ya. Piro iki? Tuku kemaron anyar karo Sajen ta maron anyar barang. karo cuwo, ya. Sengakno mulutan arek cuwo. Loh, niki lak wetone Bapak anggen. Aku jangan dibuburno. Oh blonjo kok kemarin anyar cuwo ya apa anane seneng apa iwak apa. Nggih Pak, kula lek kelepatan Pira sih ngapunten. belanjane pira sih? Hah? Pira belanjane? 100. 100. 100.000 Pak. Oleh Dadi pun belanjane tahunan mawon mboten usah harian. Dadi tahunan setahun pisan 100. 100. Iku perincian pira sedina iku?
Nggih mbon bisa di anu mbon biasa. Dadi ngene kekurangane bapak lek agen ambeli. Sakekno bojomu kono. Utangmu ku wis Nggih, iki tak gawane Dik, duit iki tak gawane sik ya. Lha iku mang ngomong tok ta? Ya tak Pak omong ngomong tok. tok, Pak. iku dipamerno bapak cek rodok berbes mili ya gitu duwe iku. Mboten Pak niki lho Pak, cek dikseni lho cek dikseni bapak. Lah apa blonjo kok nyekseni kon kei ya terserah gak kei terserah ngono lho. Kon kate nandi lho. Kula kasih medal ngurusi niki lho Pak. Kon di rumah tangga lho ya mbok mari mulai terus nginep. Ngurusi video. Neh. Lah Video. iku videone sapa sing ilang kon urus iku? Lho mboten kula lak bagan niku Pak. Bahkan apa syuting ta? Kontrol. Heh? Kontrol. Oh, apa dia ya apa iku? Kontrol sing jaga niku. Kuwatir ilang. Bagian bukan lawak sampean niku. Ya enggak iki lak urusan awak dhewe ya. Iya. Ya Pak kula medal rumiyin. Kula Iki lah omahmu sih lo ya. Ya lek bojoku ya terus ya apa carane mulih. Tak yo nginep-nginep ta ya apa. Kon reken terminal ta ya apa omahku iki lho. Nyuk balik. Mosok wingi iku ana genteng bocor malah bapak mah enek Wah, keplorot. keplorot. ya wis lek ngono tutupen aku ngantuk. Malah aku dadi sasaran anjene wong sampel temen mantuku iki. Lho karepe bapak lan apa sih? Nduk Omong-omongan. omah iki omong-omongan ae, ya apa carane rumah tangga ya bapak senajan anak mantu ya kangen ngono. Nggih Pak nggih janten mawon. Soal niki enten urusan ki lho dhuwit ge blonjo. Bisnis, Pak. Kula bapak kepengin apa turutono apa gak njaluk suket, ya. Iku lho sing selada air iku lho. Oh, Sadar. Iku lak suket ta iku sirikan karo bapak. Sirikan aku iku. Gak gelem. Gak Gelem. blarak seneng blarak. Foto blarak iku dikrawu enak, Nduk. Mangkelan bapakku jare kangen. Kangen-kangen omongane bojomu nyengaki ngono terus are. Anu kapan teng Jombang, Pak? Ya. Ya engko lho. Mek loro ae kan. Nek wonten anu panitia bal-balan Tedah. Ngriki kula nggih bal-balan malah. Ya ya sebungono bapak kepin olahraga kok. Nggih. Biyen tau dadi back tiba terus aku. Biasane lak latihan saben jonten. Cuma sepatu kula waja, Pak. Kabeh waja, Pak. Sepatu waja. Lah iku Sing cor gak ono sing cor. sing gak kanggo kana bapak kok. Nglodok iku melincet nang aku. Biasa kok susu manyar empuk iku. Tapi enak bapak. Omong-omongane lek tak latih terus iso enak. Enak. Ya kira-kira kan duwe kanca aku ya gantine. Suatu waktu Pak nggih lek enten mungkin butuhaken enten sambutan kemanten barang kula saged sowan bapak. Jadi sambutan kemanten. Nggih kangge niku lho Pak. Oh, resepsi kita. Resepsi. Lah aku lapo. Kok ni ngomong apa to? Wong aran resepsi gak entos iku. Wis aku Tibake pasien bapak Lah tibake. iya. wis aku gak mangan. Wis. Gak sida mangan ta? Wis. Guru ngadang. Wong romokan jagane kucing tok kok. Aja adang nih temen, aja adang Wis temen. nang restorane wis. Restoran ndi? Delok Cina mangan ah. Karo restoran gak lapo-lapo ae kok dadak glibet. Wis. Sampeyan niku ngenyek, Pak. Menyek apa selawas gak tau nang warung kok dadakno. Njupuk rokok lek gak diedet kok sarjan gak pantes. Sungkan sih napani sampean niku. Sungkan mertua ya sungkan. Dik selek telat ya engko dirungkas tak balik ya. Oh, ono tok jam jam kose gak ada apa-apane lho. Sing kali tinggali duwike. Iki lho dhuwit gawan dong aku engko ngono ya. Lho ya apa sih? Kanggo kebutuhan kok bengi. Iku duwe rekaman digawa gak wani ngejom. Ya tak tinggal ya. Iya ya. Pak kula penggerak lho, Pak. Kok aja eling-eling mantu tak kaploki temen. Ya aja ngono, Pak. Pak sampean niku. Kon niku ya seneng ae di bojo mlebes ngono. Lho Mas kok oleh persetujuan sampean sih. Setuju tak pikir setia bakti karo kon karo wong maratuwa. Nyatane ngomong tok gurung tau nang apa ta apa riyo ya tambah nukokno celana sarung aku. Iya Tekon Pak, terus. keadaan sepi. Sepi, bapak deteng nduk dianter ngene ae. Wis aku tak Tapi aku tak metu pisan. Lah apa? Ya blonjo markeke dhuwit. Lho, kan katanya nutup bojomu lah. Gak, golek kebutuhan. Wis kon anu aku tak sekak. Wong urip gak berguna kuwi. Temen wis percuma aku dilairno alam donya. Bareng dilairno gak tambah nasib enak. Liyane dadi jomblang arek wedok ae.
Tapi ya seger ya. Ya apa oleh gak renes. Awak dhewek engko arek wedok situk ngene teko Basmani paling sedikit 25.000. Basmani gak duwe sebut ya. Gak ndelok akhir mburine wong iki tenagane tambah suwe tambah peper. Wong tuwek-tuwek nek kepethuk arek wedok ya kupinge jepopang-jepopong. Wis gak duwe sebut belas. Lho, Ri. Pas. Waduh, selamat. Waduh. Apa nang Blitar ya, Mang? Nang Blitar. Golek utis arono. Lah, ndak stadion ngono. Wah, Dia kan stadion. bisnis ya. Oh, Ben bisnis. nekakno arek-arek bal-balan. Oh, ya syukuran lah udan-udan aja mudah-mudahan niku ono untunge. Iya, ya. Tapi kon mang setelah teko iki mang kok ora diku krek-krek ae. Lah apa? Lah patikmu nyaut. Ora boleh kurang ajar ya. Boleh kurang ajar kan iku. Bas mbak yo diganti zaman Apollo diganti. Hah, kan iki sapa? Kan iku. Omongmu boleh menusuk perasaan ngono kan iku. Ya apa Bas? Ya apa ya pane? Ya pesen namu iki lho. Wis duwe ah kon niku. Wis duwe ah. Lho nek iso ya tambah ono sih Bas. Ngomong oh. Butuh duit piro ae ngomong oh. Njaluk apa tak tukokno, njaluk TV berwarna. Wah. Ngomong oh. Kon niku njagakno apa duit teko ndi kon iki? Lho, duit tekan diarene ya dhewe usaha sih. Ya Waduh, bisnis usaha. sih. Ada Oh, gak main seminggu ae njagakno mantumu. Lho. Kon niku ngomong sing enggak lah apa nang mantu iku adakno. Lah mantu kan modale gede. Iya, Aku iya. nyelidik mantu terus nekakno apa taso apa lak ngono. Iya, banyak dana elek wong nyambut gawe. Lah iya. Lah kon saiki tak takoni nek kon butuh duit ngomong asal iso nuruti karepku. Ngono lho. Iya, ya butuh titik ya. Piro butune? Ya kira-kira 50.000 ya. Heh? 50.000 ya. 50.000? Mm-mm. Iku duit bebekmu 50.000. Kon gak takno durung karepe 50.000. 5.000 tas 10.000. Sementara ngono lho. Kon niku njaluk dipekno gak enak kok, Bas. Takno ora kok. Kon durung tahu telapakmu dikukur ya. Iki aku dipamiti aku. Dipamiti ya ruwae dulur dhewe iku lho. Ngene iki ya. Jane ngono sak temene ngono ya. Aku ngono wis seneng. Seneng. Aku ngono wis seneng. Ambek sapa? Arek wedok iki gak kan Dik? Oh, aku ero iku. Sapa? Delok, ala lirike mripat peno iso. Iya, wis lho. Arek iki sih. Masalah jenenge Marjuwet. Marlena. Oh, iku arek gak Jawa iku. Loh, Arek gak Jawa iku. masa sigen? Gak lho. Gak sigen. Lah ya apa? Arek gak Jawa iku Madura iku. Oh, omong kula dari omong kula Pak Sabrin omongmu. Oh, wis karo arek luar si arek Kedura. Wis aduh. Arek Kedura seru. Katakno. Iya kuwi gak apa-apa, ngubungno. Iya. Cuma aja kon perinci, Bas. Apa? Engko durung sangune ya. Iya. Apa maneh iki Surabaya Madura iki ado. Lah apa nang Madura? Loh, biasa dhek kan kulaan nang Surabaya kene. Iya jam 7 esuk nang petekan ngono lho. Iya lah iya. Petekan kono yo ngono dekne. Apa kok iso gak metek ah? Gak nang petekan kuno. Lah iya nang petekan kono jomplangan ngene. Iya. Nek disore kono. Mulan arek ucemet lak ngono. Kok kono nduk kono ya omong ngono. Nah, ngene nah terang-terangan nah. Aku iki cuma sebagai perantara. Iya, tapi tujuh aku apik gak ngrusak kon, gitu. Iya, iya. Arek iku biasa nek ngomong ya campuran bahasa Indonesia. Oh iya pancen wong Madura ngono pancen. Iya tak? Wis Kon pas sono bahasa Madura. Madura iki pelak. Oh, pelak. Pelak. Lho, pelak akeh cak Madura. Lho pelak. Ndak mang cak Madura. Lho pelak iki apa? Pelak ku pilek goblok. Pelak. Omong arek iku. Iya. Pak Basman ngono waran bujang. Bujang ya. Pokoknya kon golek bojo nak Basman jaluk apa ae kon. Iya. Upamane kuat nukokno livenku ngono. Lho, piro kan leven? Lho regane ku 2 juta livene tok. Livene tok 2 juta. Iku leven tak kapal kan. Ya wis tak sampekno wis. Ya ya. Pokoke duwike nek arek iku gelem, kenceng lho ya. Iya. Iya, tak sampekno. Ya, aja kuwatir ya, aja lali ya. Suwe tak tahu ketemu bisa nak iya ya. Oh, pancene domoan. Wong ngene kok gak tau ketemu sih. Nah, aduh. Lu sampean gak? Engki. Boleh kan dia berdiri benar aja. Aduh, mong tak bisa
metune aja ngocak metune ra apa do ben soben nduk ya. Pelak mon. Apane pelak? Engki. Apane sengki? Njet. Njet iku lak kapur lah, Kak. Duh, aku iki gak ero nah, wis bahasa iku aja bahasa. Ngomong Jawa mari lah, Iya. Jawa, ngomong Indonesia lah ngono wis bareng-bareng campur Iya. wis. Beda beres. Oh, apa? Beda beres. Beras gak duwe, Kak. Apa itu? Sampeyan iku mau beda beres. Aku iki ngomong apa? Apa itu? Ini loh, nah. Ada apa, Kak? Iya, aku mau kepethuk Basman. Baseman. Iya wong sing sugih. Oh, sing irunge gede kok ta? Heeh. Oh, iku lak pamane Cak Tolo iku. Iya. Wis kenal aku. Wis kenal dah. Wis kenal suwe. Nah, padahal iku ada rasa mbek awakmu. Ada rasa ya apa sih, Cak? Maksudnya iki aku kon nggobono nang awakmu nek kon gelem nglayani permintaane Basman. Wis tak kon njaluk apa? Oh, tak layani njaluk apa? Njaluk pirang pekol nangko pirang pekol iku usum nangko apa wong cuwet ono wis. Oh, dengkulmu anjlok kono. Mau njaluk dilayani apa, Cak? Olah apa pesen nang juwet nang nangko bareng. Lho aku lak wong dodolan, mbek kon nglayani njaluk pirang truk ngono. Biasa wong dagangan. Gak perkara buah-buahan. Apa, Kak? Maksudnya iki nek kon gelem nglayani permintaane Basman, wis tah njaluk apa omahmu iku njaluk dibeton. Wis kari ngitung nangkone Sing ae. ngene, Kak. Maksud iku nglayani apa, Kak? Pokoke iso cinta ambek Basman. Cinta. Iya. Lu sik diukur-ukur, Kak. Lho, iki wah tepak. Mas. Sepeda motor iki ya. Nek kok gelem jogo, cukup. Lho, wis tak uang pertama 300. Lho. Lho penicilanane uwak nak ya. Iki wis dijoko sing duwe, Lah iki Pak. lah sing jenenge Cak. Yo. Paman ya. Paman sampeyan man. Eh. Beres ki man. Aduh, Waras. seporane boy man. Masalah. Petuk uang Inggris. Ya iki, Mas. Aduh, paman saiki tambah sugih ya, Man. Biasa. Kate kegrembel ngene. Lemu, saiki lemu. Tapi hati-hati jempol nae. Kalau jine cek gedene wis pisan. Awake sehat Sugih ya. malian ya. Heeh. Awake sehat tapi dijempol iku daging gak iso balik. Tak beri-beri. Wis kon kandhane. Wis, Wis ta? wis bedhokne dhewe Iki omongan. jenenge suwe tak tahu jamu, Cak. Iya. Lu mringis lah. Pokok nek ketok lambe dicet wis mecicil tok mripate. Anu nak, nah enak ya. Dik, dik. Ana apa, Man? Iya. Dik, Dik. Kemana nyelok dek sih? Oh iya, masa kini zaman saiki lak ngono sih. Ngerti nek aku gak dadi mbek Kartolo saking nyelok dek. Iya, wong Ada kono wis apa-apa. jandal. Ojo kuwatir, nek awakmu iku mang nurut pada aku, kebutuhanmu tak cukupi. Masih kon nyambut gawe dagangan apa tak tambahi. Saiki ngene, Man ya. Nyeluk apa aku malah repot iki. Nyeluk emas. Selun keblek Aduh nyeluk awak. emas aduh Kak. Keblek ya sekali kono. Kok nyelok cek repote. Kono. Ngene lho, nyeluk Kak Basman yo gak cocok. Nek nyeluk Man iku cocok wis. Iya. Gak apa-apa Man, pancet ae Man ngono ya. Man Basman ngene ya. Ya apa ya. Aku apa? ki seorang seniman, Man. Iya, iya, iya. Aku kudu golek bojo wong seniman. Oh, lah aku wong tani ya aku. Nek bener gak seniman gak nututi. Kan itu apane? Lho gak nututi ngetutno awake aku. Soalnya kon seniman tetep seniman. Lah aku ya kon dadi wong tani. Lah kebutuhanmu tak cukupi lah ngono padha aja. Iki ngene ya, Man. Iya, Nek iya. aku keporo Jawrona aku gak butuh. Iya, iya. Tapi kesetiaan sing penting. Nah, terus maksudmu? Kena gelem ben esuk mikul juwet 3 kintal. Oh, gak sudai. Wong sugih arene. Saiki cuwet 3 kintal lah takno. wah, kon malih ngono Bas, Lah man jarene saiki ngene, gelem. Man. Iya. Usum nangko ya kulak nangko Iya, Marlena. iya. Ana nangko ya 3 glondok ya gotongan 3 glondok. Iya. Iku jenenge setia, jare mau apa-apa dituruti, tak turuti penuh. Maksudku setia emang tak turuti. Mang kon gak perlu kulaan kon sebagai gen. Waduh. Sebagai apa? Gen. Gen itu apa sih? Agen, Bapak. Ya, agen. Agen. Oh, jeragan. Iya, jeragan. Serakan iki lho legen. Jeragan legen. Nangko teko aku sing nampan nangko teko lak nomano dol maneh ngono. Ngono ta? Iya. Aku ate penuh enakno ngono uripku. Iya. Ya gak apa-apa katene enak. Kok ada kemajuan nek ngono Rek. Aduh. Mane Marlena dodolan malah dadi apa? Mandor. Marlena Baseman. Oh, gak cocok ini rek cemplang. Masa jenenge Marlena Baseman lho gak cocok. Jenengmu Lin, Bas. Ya Aku apa? dile Baseman kok. Sing Nek apik. Marlena Batman lho Loh. iku cocok. Iya, mereka batsman. Kalau dari wong luar ya tak no. Jenengmu tak le. Ini apa? Bakat. Wah, bakat mundir lah niku ngawur ae bakat. Bakat Marlena Bakat, no. cocok. Saiki ngene, Pak. Ya, ya, ya. Aku nguji cinta penuh ya, Mas. Ya, apa? Sampeyan gelem nuku jembatan tol iku.
Dukun, Bas, dukun. Eh? Dukun. Oh, iku cek pemerintah tuku ngawur ae dak ngono niku. Sampe nek iso ngliwati jembatan tol nuku, aku melok beno. Wis aja kuwatir. Saiki karepmu tak turuti. Iya. Ayo saiki kon pergi. Pergi nang endi? Yo berpoya-poya. Pergi. Nang luar kota kene. Nang luar kota wi beno. Iya. bentar. Ngono. Padakno kon niku. Iso pergi. Lho, pergi. Pergi ku berarti Marlina kon gorak ayo Oh, pergi. sip. Lunga wong loro. Oh, padakno. Suwe gak tau jamu de. Jamu pisan kadang pepesan. Nah. Suwe dak tahu ketemu cak. Iya. Ketemu pisan ambek wong pepesan. Apa wong pepesan niku? Lah bener Pepesan kok iki apa ya. pepesan? Rempiak iku pepesan. Kak sampe nih kak, Apa, Mar? numpak ekol. Iya. Aduh gak enak nek gak mepet. Oh, Enak numpak sedan. oh iya, terus ya apa, terus ya? Iya, iya. Numpak nyenggol tok sampai lingkungan. Nyenggol tok gak mepet. Oh mana tahan. Waduh, tuh. Sampe ini paribasan tok ae. Nek Model. pas mana Ini ngono. lho Bas, mana penapa nyene cinta ya man ya. Iya, iya. Ya apa tunjukkan cinta sampean. Oh, Ya, modele sumpahmu. aduh, ngono ae, Sumpahmu, aduh. Bas. Lho, cintaku sehidup semati dengan Semoncot kamu. mek idune tok nang ngarep lho aduh ya apa iki. Sumpahmu, Lho. sumpahmu tak urui. Iya, iya. Mu iki demi cinta kanggo arek wedok, sumpahmu kudu ngene. Ya apa rayuane coba. Demi Allah hari ini saya tidak mengikuti Warna Jaya. Oh niku padha nyemoni aku lho. Wong aku dilereni ya sakno kon niku. Aku iku dilereni pindho goblok. Oh melok ludruk liya ya ta. Iya dilereni. Wah, mulai geleso iki dilereni. Ya Wis ayo. atur Ayo, dhewe. Tak tolong numpak mulai. becak ya. Ayo, ayo mulai. Wong sugih numpak becak rek, numpak silake. Loh, lah kok numpak becak? Kok ijen? Aduh, aku pendek ambek pamane penoy lho Cak Tolo bingung aku. Wis kepedhuk ta? Tak kepethuk maneh wis bergulat iki mau jero becak. Biyen kok wis ngomong karo aku sampe lho. Sange bojomu tak peki dhewe. Lah aku mah gak sempat pedhuk peno. Aku saiki ngerti Cak Tolo. Wong peno ponakane paling peno sing ngipasi pamane peno. Enggak unta tak kipasi yo gak murup iku, Dek. Sakjane aku ngono gak cinta saking saken. Iya gendengi dhewe. Mesakno aku. Ya apa sih? Wong ngene, landalan ku ngedong nyeluk Malena. Landalan ngedong nyeluk Malena. Sampai tak kongon ngkenung keloro diangkat. Gelem. Iya, tak kongon kom-kom dek bude kom-kom temenan. Waduh nang Saking dadi cintae. bajul. Wis ngene turutono lek pancene dhek sanggup gawe temen ya gak apa-apa. Cuma lek gedulun aja gelem peno. Loro Enggak kabeh. sakno tak kongon apa-apa ya gelem, tak kongon mikul gelem. Cak. Lek gedulun aja gelem loro kabeh gedulune. Lho lha apa gitulan perasane bekel nah bener iki. Lho. Artine lek digawe apa gawe artine Ya sisiran gak tok. gelem, gak gelem Cak. Gak Iya gak gelem. Loh. Lho Apa-apaan, Dok? Apanya dom? Enak dom. Enak dom. Iki Ayo ya dom. jare ora sik dia iki mang tiba omongan mbek traktor iki. Loh, wis ngene barang berguna ini deh. hop digenano dhisik Ada genano. iki Apa sih iki? Cilik iki bojoku atakno. Kok gepeng ngono lho bener. Lah gepeng kudu oleh gepeng. Gak bantu. Pernah bojone Cak Tolo. Aduh kenalkan bekas Marlena. Loh, oh iki ta Mbak Marlena. Iki sing tak Iya. ngono kon biyen. Bekas ex Cak Tolo. Lho lah saiki. Saiki gak urusan Lah apa-apa. kan omongan iki ya, omongan apa ya? Biasa. Aku dijodohno oleh pamane. Oh, oleh pamane. Iya. Oh, guys, oleh Cak Tolo. oleh Lah, pamane. apa? Walah mundak derajat sampean. Aduh. Mundak. Iya mendak derajat kacake 30 tahun Cak Tolo. Wah, iki Oh, dinteni dadane ngobrol kene iki apa? Iki lho paman kuwi teko pamane Lah. peno. iki lho ocol lho. Ocul ya apa tak tutno tak ocul. Enak. Kon iki apa rene iki, Mang? Aduh aman, ngomong-ngomongan di ponakane peno. Aku bersyukur kok dijodohno peno. Oh, ngono ta. Timbangane tipak Cak Adel atau tipak peno. Oh iya. Mekol jut mang peno ta. Iya nongko aku bareng semikul lho.
Ya apa, saking abote kepengin ndek bojo Marlena. Delan-delan pundake wis miring sisih. Wis nek ngene lek grek wis. Tapi kan mari mekol bengi ndok omah krak-kruk. Wis kebacut kok mbelani bojo yang ngene iki lho. Ngene kuwi. Iki memang jange temburuan. Ah, terus? Tak kandhani tini iki aku ben duwe sisiran cuma urung. Saiki dadi sedulur iki, dadi sedulur mbek iki aja sampe temburuan. Bebek ya. Aku malah diceluk bebek iki, Mas. Iya, bebek. Lah iki mentok. Lha opo mentok kok dadakno. Bebek paman. Ah. Kapan Idris mekno man? Lah bebek sing ono randu aku ya apa? Aku lak ngomong kok aja ngomong lho, lambemu lambe wedok kok iki. Pucat-pucut kok beton. Kenapa, Cak? Aja krungu arek iki. Lho. Dulur iki. Iya. Dulur iki lak kudu dikandani. Kandhane randu aku. Ya kandhane nang kabeh men masih Randu Agung, Iya. Bayeman. Iya, Ngene iya. Ponorogo ndi kandhane ono Dadi kok kabeh. cek nggawa apa-apa, mbok nggawa linggis, mbok pecok. Dadi Dene cok gegermu ngono. Ajakno. kono lak pandit tok kono iki. Oh, ngono ta. Wis Tangkap ngene. napa iki? Wis gampang. Kuwi Ini pamane wong seniman campur ae. campur paman kok Ya orkes ya lodrok. Ah, paman kok nyeleng. Paman kok nyeleng. Lah kono iki jaran kepang ta. Paman kon nyeleng. Ajakno wis terus kon lho. Kudu sing apik ya. Dedek ya. Kenalan ini nyeluk BBM ya aku. Nek salahku ya nyulis pura, aku mah gak ngerti. Oh iya, Dek. Ya lek perkara dagang wis paling mleki iki. Pokok paling mleki. Wong lak anu digolekno bandeng nang Sidoarjo barang. Nang ana sapa tur. Sampai tuh. Oleh peteng barang. Oh, takno. Wis lho. Iya. Saiki ngene ae. Sing penting kon bisa nguyupi supaya aku patut lutut bare bebekmu sing anyar iki. Cuma aja ndang diresmekno golek dina sing apik. Iya. Heeh. Nek sale dina sing apik, Ayo. engko ijabku barek Marlena. Ah, ayo tanggapno grup sawunggal. Cocok.